Siapa? Jangan apa? Jadi mau orang orang kere, mau yang kabur ke rumah nenek. Mantap lah, kemenang. Ya saudara, ingat, jangan lupa subscribe ya. Ganggu wong turu ae wong nelpon bareng. Halo bos. Kanggo apa, Bos? Tugasmu matuhi perintahku, meratakan ae. Siap, Bos. Liga G. Wah, Pak Bos, iso rene-rene ae rek kelurahan bocah cilik. Siapa ini? Katanya Pak Bos menawa. Rono wong cak. Apa? Jangan apa? Mengacar.
cepat. Eh? Halo, Ter, kowe nang ndi? Aku wis kabur, aku ning omah iki. Oh ya wis. Action. Wis. Wes. Action.